seksual people. Yo Mas, lanjut Mas. Lagunya apa Cin? Iku. Iki ya? Heeh. Mas. Mas. Seksi. Mikirnya kok nganti setengah jam, jadinya siapa sing kode sing pas apa ya ndek? Siapa ya ndek? Seksi, aku gak seksi awakku ngene pateng plenyol ngene kok. Mari kowe gak gelem kaya aku kok. Lah, kowe aku piye? kelihatan sing kan karena memakai konsumsi slimming shoot. Lah ya kowe ketok lah sing duwe bangkean aku Mas gak ya duwe. aku mang entek nduk dater 5 ngiris nyatane ora Malah tetep trepes ya wah. Kozui slimming sambel just pokoknya. Apa mas? Kowe muni apa Din, kok aku WA lho Din, titeni kowe nek aku ra mau WA wonge muni sesuatu Ya mantos. piro? Ngrasani kowe? Iya ngrasani aku titeni kowe. Yo. Titeni kowe ngene anak-am kaya arom lho. Lah ya rom ya lah ben. Iya, kandhane kok iso. Ben. Yuk. Monggo lagunya lagu seksi Mas. Pak Meri
iki mermelek deh. Iki ora nganggo mic ya, nek nganggo Ora mic. nganggo mic, Kalah. Mas, mau kemana Mas? Mulai main di kok mulai ke susu. Tanggane Udin. Iya, Ya. tak mongko aku ya reti ke susu jane penak Mas ning ya wis engko wae ngono lho ya Mas. Ya timbang kesikut larane mbok rom. Apa lagunya Karik Teliu ya? Tilu ya. Ana apa Mang? Rindu aku rindu rindu kamu. kamu. Jam 1 rumangsamu. Tak mongko wis nyanyi kabeh iki. Alah ya mulane ayo dilanjut sik, gak apa-apa. Telung lagu tit ya. Yuk Mas, monggo. Rindu aku rindu kamu Ayo, jadi satu Memen, ketika tiba-tiba Memen. yuk. Monggo. Ayo Memen. Engko tak sebul. Monggo Mas. Hanang. Mbak In foto anang mumpung iki lho cahayane ketok terang. Cepenang. 1, 2, 3 sing akeh ngono jiro lu. Zoom iku lho. Wah, iya ganti gaya tondo. Wah, liyane kuwi Duk aja mangap terus ndak abakmu mambu tok kene, Duk. Nah, liyane aja mangap, Duk. Giginya. Dongosnya. Oke. Ya, monggo.
Sudah. Tiba-tiba sayang ketika tiba-tiba Mbak Ida kalau bergoyang walau semuanya terasa Mas Udin nek karo aku sentimen kenapa Mas? Oke sayang. Oke tahu sentimen jajal baleni gue udah gak sentimen. Kalau gak lah aku tidak Jajal. Udin. Mah iki apa Gak karo apa-apa. abot ro iki 15 kilo dhewe ro. Ketika tiba-tiba ayo Sip. Sentimen kalau Iku gak ada beban berat sing tak sanggo. Gejala iki, gejala. Oh, nek arep mbok wae. Pasae. Wah iya suwene jan guweting aku ngene wis. Aku mau pola yang gue balik iki. Ayo Ram. Aku gue balik iki mau pola hasilnya ya. Ram, Ram. Senengane mono. Wah itu Pak Rom. Aku apa sayang? ben gak lelah sebagai seniman seniwati ku kudune piye Rom? Oh iya, sayangku Susana semuanya. Pasaran. Dengarkan semuanya ya kan Dengarkan mergo awake anak-anak dhewe iki semuanya ya. main terus saben dina, melek rino wengi bot-bote iki nglipur sing nimbali Wahyu Manggala sak kanca dadine awak dhewe iki sedina suwi kudune minum air putih sing banyak. PST! Kowe ku malah minum air putih yang banyak kok malah kowe pesen es tati. Ngelak nduh, aku ngono nduh. Ya iki pesane ngono ya, berbanyak minum air putih. Terus. Iya. Pokoknya utamakan budaya ya. Mas, lagunya Kesetiaan Jati ya. Katresnan apa kali? Katresnan Rom, kowe kudu setia terus saya. Ya. Katresnan sejati cuy. Yuk. Bolong nih. Lah jare iki sahabat dengkule loro iki kudune mimi air putih akeh iki lho, Cin. Nanti koklak ini ndak wis tuwon aku. Bolong, guys. Yuk. Nyanyi Cek, Cin. Ijek perawan tapi ditutuk Rom. Mas Edi yuk bernyanyi yuk Mas Edi. Ayo Mas Edi. Bu ya. Ya. Sama. Aku juga. Iki mau pakai ini. Lagu ini kandungan nih.
kok nyanyi wis gelem ning ya kata-kata sing rada srek gawe setengah ati rada. Judulnya janji ya, Rom. Ya janji tresno disekseni Janji. ning tunaing wae ati kang nandang kasmaran Dung wong amis sing tak anti-anti ngono mang nyanyine kok Iya, Dik. Rom, aku ancen bar adus kumkuman pindang iki mang mlane amis. Gatra rada piye ngono Gak tro santine. iki, Tro, kowe kuwi piye, Tro? Dung wong Mau anise, Ro. amis amang yene Anise, Ro. Ya juga no sil, pil, esil, eso, sap. Satu bonus guys mas, rindunya hatiku nggih kalih ngerti Gusti Putri nyari pamit Pak Inggi Bungki pokoknya ya sayang. Nggih, Mas Pak. Yori bengi gak ngerti Pak Gak Inggi. ngerti Pak Inggi sing pokoknya. pundi. Yang penting matur suwun katanya ya. Nggih. Ya, mangga. Balas. Mon, nyanyi Mon. Ayo, Mon. Ah wis. Ayo duet karo Cinderella lo iki lho. Jagoan kondang kok iso. Alah rasa wedi ora bojone kok wedi. Kedulan kowe ngomong. Moni. Bonus. Au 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 au. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Engkau datang melamarku. Jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, cintaku, aku Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Mas Guntur, tehnya mana tehnya? Oke deh, enak kan? Asik. Sing. Cinta suci, oh suci, kita bina
sih, Dik Monik. Mangga Ndara. Panenggane kan ya siji kan ya. Wah, ya pajene padha-padha nganune rupane. Orange. Ibu, ya Allah. Masih tunggu mulai terlalu kerat aku. Beneran, jenengan kok malam-malam. Nabila wis ra ngilang malah kon bawa abote ngono. Piye? Nggih. Bombong lan marem jalare nopo? Kenapa, Ndek? Dino iki antarane aku lan Kang Mas Pajas moro bangun gerak teman-teman anyar. Nggih. Lagi negen-negen nyambung se Katresna. Lagi kenceng-kencenge. Lagi gires-girese. Kira-kira iki piye? Gires-girese niku girese lesen ngoten lho Ndara. Hargane kudu awar terus ya Nduk ya nek nganten anyar ya. Garwaku kira asring tidak ninggalake aku. Nggih. Saya waktu dino iki wis udah korona telep sandra ora ana kondur. Lho. Oh iya, tak ngomong kowe. Piye rasane? Walah, upami kula nganten anyar kok ditinggal lho Ndara. Kula nggih mboten betah kok Ndara. Terus bisane kangene bisa dinambani piye? Nggih, VC. Nggih. Kok kuwi PC? VC niku video call. Lah nek aku tak ora ujug kandhane ana. Ayo VCS iku apa, Rom? VCS itu video call sekolah sayang. Ah, sekolah. Sekolah saiki umpama ana apa ngono kan secara online. Dadine lewat HP apa lewat laptop bisa. VCS nih. Ya. VC rak yen zaman saiki. Nggih. Ceritane aku rak zaman Ceritanya zaman biyen kok wae ngono ya, Nduk ya. Wong tuwa iki terae ketoprak milenial kok Ndara. Apa luwe BC aku semusul ngono apa piye ya? Ndara. Anggenipun Ndara kakung kisah niku jenengan tak mboten ngertos teng pundi to. Mangke jenengan malah bingung. Nek enten wong sing nakal, ana wong sing niate mboten becik dos pundi. Lah yen ngono, nek enak ora niat kerasa semusul. Yo kancane piye bae. Kula malah kepakno grep ae iki lho Nduk, komentarno iso tuju. Iya ketoprak zaman biyen. Zaman biyen ana Tak omong iki ketoprak milenial kok iso. Iki lho bose milenial kok nek ra lo. Lho. Ayo. iki sampe aman. Ya iki wis pamitan. Kok jujuk mangkat meneh kok Nduk. Mangat meneh kok. Potongane aku kok sini. Mawon Keselen Nduk. Mah. Brengos Ini ana. brengosnya kayak gergaji ngene-ngene Nduk. Iki piye maksude, Mak? Apa kok? Lah iya kok. Sangoni. Tahun ini aku Alah, Iku gandine nek gak tau makan apa ngene iku lho. Oh iya, saiki lho. Malah kita makan. Ngono ku anak kurang bau. malah diketokno. Ya wes, kono. Ayo Nduk. Ayo, Nduk. Iya, Mbak. Sedulurku wedok sing ayu dhewe muter-muter tepung gelang kepengin lumebu ana ing pamargi putri mergo tak delok seliramu lagi ae seneng-seneng karo para abdi nanging umpama aku randang gage-gage lumebu ing pemargi putri mundhak atiku keronta-ronta mong Penggalih penjangka ronto-ronto kan jalari menapa? mergo kapangku karo panjenengan ki wis suwi banget ora ketemu kapara nganti kangen kelawan adiku Panji Bangun. Kapan kalian garwa kula Kang Mas Bangun? Heeh. Walah Kang Mas. Sak menika garwa kula menika nembe tindakan tetapi kewajiban dari wonten kumpul. Tindakan Ji. teges Panji Asmara Bangun wektu iki ora ning dalem. Terus nggih mawon wawon dumateng kawula.
kepengin banget pinanggihan. Mergo ana bab kang kepengin banget tak udarke kalih panjenengane. Aku mau sowan nang nggone Kedaton. Kepengin ngampil anane Pustaka Raja. Jebul Pustaka Raja sing asta adiku Panji Bangun. Jane ngono ya arep ngambil sedhela. Ning bareng teko pamargi putri Panji Bangun ora ning dalem ya ora dadi boyo pangapa mengko tak entenani. Ngaten Inci. Nanging pirang condro nggone tindakan. Sampun wonten tigang condro kan. Telung condro. Inci. Apa panjenengan ora duweni rasa garwaku kok randang kondur-kondur iki gek ngopo ning kono-kono kuwi apa ora duwe pikiran kaya ngono Di? Ya mesti kemawon gadah. Kok dangu sangat mboten nate kondur. Kula menika uwas lan sumelang. Badhe sumusul nggih makin kula ajeng yen Kang Mas Bangun duka dumateng kula. Adikku Nduk sing ayu dhewe Si kados pundi? jane ana bab sing kepengin tak omongke kelawan panjenengan. Lah mawi ngaten monggo enggal gelis dipun blagakaken. Garwamu iki mung telung condro ora bali aja apa ngeneh kok mung telung condro. Setahun rong tahun genepe telung tahun ra bali ya ora apa-apa. Lah kok ngaten Kang? Mergo ning jaba kono kuwi garwamu kuwi duwe. Duwe napa? Kuwi aku kok gur kuah kuwi tok to, Grek. Monggo walaupun kemawon. Umpama tak omongke ngono lara ati apa ora? Nggih. Menapa kemawon langkung rumiyin perkawisipun. Wis tak blakakno. Garwamu dina iki duwe senengan. Kang aran Kreni putrane Wopatih Kudanawarsa. Kan Mas Bangun selingkuh. Ya. Kang Mas. Nggih terus batin kula sareng panjenengan ngendika kados ngaten. Kula kinten kok boten Kang Mas. Jalan tresnanipun menika tulus suci kagem kula. Menapa nggih tegelan mentolo yanati dumateng kula Kang. Jane bab iki ora bakal tak omongke karo kowe. Neng mergo rasa tresnaku kelawan adi-adiku tur maneh aku ora kepengin sliramu nganti pisah karo Panji Bangun. Mawi ngaten Kang Mas. Sakmenika iki warsinipun Kang Mas Bangun. Kula badhe pirsa perkawis anggraini Kang Mas. Luwih apik kaya ngono, aku tak ning pepungkuran. Kados ngaten Inci. Engko nek kondur ya aja di amuk apa dinesoni ki aja. Lah nggih mawi nyata nggih kula ngamuk to Kang Mas jeneng garwa. Diwenehi guyu kang manis manungara mengko nek atine lagi lega lagi diomongi. Nggih boten saged wong anyel kok nggih. Iso. Aku biyen iso. Ah, panjenengan mawi kula boten saged. Ya wis. Sing hati-hati aku tak ning pepungkuran. Sikap. Ya. Rasane wis ora sabar aku ngrani garwa. Kalau Loh. Saboten sisa penyan krakol dumateng kula Kang Mas. kok ulotanmu beda ora koyo adat. Rupiah Dadak takon panjenengan. banjur ana kahanan apa? Monggo bloko kemawon Kang Mas. Nop. Panjenengan tigang condro boten ati kudun. Panjenengan menika boten pawor kawula wonten ing jegala boten. Nanging panjenengan menika tumuju wonten ing kepatihan. Sapetemon kalian anggraini. Cethanipun panjenengan menika sabuan tresno kalian anggraini Kang Mas. Aja gampang ndak mulian. Lamun durung ana bukti. Sliramu duwe pemikiran sing kaya ngono, mesti wae entuk praduling liya. Nggih. Leres. Kula pikantuk pradul saking Kakang Doyo. Kakak. Bilih panjenengan menika sampun gadhahi sabuan tresno kalian anggraini. Halo. Yo,
Arep tak tutupi kaya ngopo, nyatane Kakang Doyok. Wis wani pradul kelawan kowe sing kaya mengkono. Tak akon. Sawetara aku nandur tresna kelawan Rai. Dados sedaya menika nyoto Kakang. Nanging tresnaku kang tumanduk marang sliramu ora geseh sithik wae. Kula tresno kalian panjenengan Kang. Kene menapa panjenengan menika ngianati dhateng tresno kula. Ora teges aku ngianati tresna. Salapun kula Kang. Nanging kabeh mau kahanan aku ora bisa nilai. Mergo tresna kuwi metu saka pertulengan tak jaluk wilane ati. Lilanono aku mula monto aku sandingan kawan Ren. Dan sakit Kang. Sinten ta wanita ingkang saged nampi. Menangi garwanipun menika gadhahi katresnan sanget. Mila kang keputipun kalwarga kula lan panjenengan. Muga biyen rahasia yang sabuan tresna kalian Anggraini Kang. Aku durung bisa kan. Lamun to kudu adoh karo ngraini. Terus panjenengan menika luwih awrat Anggraini tinimbang kula Kang. Aku ora teges abot lawan ngraini. Kakang Doyo, Kakang. Apa? Kakang. Semua sedaya menika nyoto, Kakang. Nek pancen nyoto ki ra gur kari sliramu. Apa? Kula kinten rawuh panjenengan wonten ing jenggala menika dan tentremipun keluarga kula. Ning kasunyatane panjenengan malah ngracuni atine Galuh. Aku ora ngraconi. Mas Bagus, neng mergo sing tak ngerteni kaya ngono, kapara. Sliramu ki ra ya lagi temantenan anyar kelawan garwamu. Ngopo kok wis seneng wedokan liya meneh? Mbok siji wae cukup. Bab tresna mboten saged dipun selaki, Kang. Terus Tuwuh saking prentuling ati. Menika peparinge Gusti. Tresna menika suci. terus Najan to dinten sak menika kula sampun gadhahi garwa Galuh Candrakira. Lamun to kula tasih tresna kalih ngraini, kula menika mboten saged nilai, Kang. nek pancen tembungmu kaya ngono gumantung garwamu Galuh. Nek gelem nampa diwayuh, ayo monggo. Aku mung menehi dalan wae. Sebabe apa? Kowe bakale nalendra ana ing jenggala. Nek upamane kowe tumindakmu kaya ngene dipersani para kawula, endi kawibawanmu mengkone? Monggo omongan karo garwamu. Jajigal. Iki diseksani Kakang Doyo. Lelanono atimu lamun to Kakang sandingan kawan Ren. Dan Kang Mas, kula mboten saged nampi. Tinimbang penjan tanding-tanding rasa lan rupa. Luwih becik antarane kula lan penjan menika pisah kemawon Kang. Pisah. Mas Doyo, Apa? panjenengan sampun ireng piyambak. Ya. Milih garwa kula. Milih pisah katimbang kula wayu. Dados perkawis wonten ing jenggala menika punjere wonten panjenengan. Menawi tom ing mangkilipun wonten menapa-menapanipun kalian Galuh Candrakirana boten wonten pawongan ingkang kula tutuh kejahi panjenengan. Yo, Kang Mas, Kang Mas bangun. Kok kados ngaten kedadosanipun Kang? Ayo tak pikir iki ya aneh. Sing demenan dekne sing disalahke aku. Terus piye jajal? Kari sliramu. Galuh. Kula badhe muju dumateng garwa kula Kakang. Arep lunga ning ndi
kowe ngon bangun paling-paling iya nang kepatian tututi wae